pakar dagelan, pakar guyonan. Sore hari ini program mata acara yang kedua memeriahkan dari yang terhormat Bapak Sapar Ibu Casem. Inilah sang bintang lawak kami, bintang lawak dari PPF Putra Pai Muda. Ladies and gentlemen, please welcome Wa Made and Wa Cici. Melas sa wis tua iku. Kaki kejung. Wis tu. Jung. Wis kaki-kaki sa melas kupayen. Iga gedrun koplok. Masih kaki laki-laki lah ya tiap. Lumayan cik. Luru-luru luyan. Bokat bae wong kene masih anak receh luyan nobrok. Uloh. Arep luru receh. Biar bluru receh luwiano bro ke lumajan madyak mah. Alhamdulillah sedurunge heeh wa madyak kalian wa cici mumpung masih ini suasana hari raya Idul Fitri. Fitri ya ngucapaken innalillahi wa yes urang motor sira ketuman urangku pangor kuno minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin kanggo wong empet kabeh Karang Mulia. Karang Mulia kan aja teh. Iya. Iya Karang Mulia. Iya Karang Mulia. Iya, pokat wa mati kari ngamen ning kene ake salae. Yen jaluk di pangapura lahir batin. Iya, ari Karang Mulyane sigit cilebat iki, sigit iki. Karang kelangan be sigit. Sigit. Iya calon majikan maning. Matur kesuwun kanggo keluarga besare Bapak Sapar kalian Ibu Casem, Pitra Paryanto, Neneng Runengsi, akeh temen majikane kinti-kini. Ih, lebaran wis kliwat Bapak Sapar madau Pitra. Pitra lepan di pirir ngomong. Majikane Bapak Sapar Ibu Casem. Iya terus Pitra, kok dau Pitra. Sembayang Idul Fitri wis kliwat ado. Pitra kita karan menusa kita kayaan wong. Oh majikan nom. Majikan nom kayak aja. Biasane bak aning dhuwur majikan tua, aning sore majikan nom. Oh konon. Iya. Oh iya bener. Kiki majikan nome senok Pitra. Oh senok. Oh senok lanang tawadun takun dikit aja main gelambreng-gelambreng petak dikit. Lanang tawadun mana? Lanang. Lanang. Mas Pitra Parian, oh iya menone Yanto. Lanang bener. Pitra Parianto karo neng Rungsing. Rungsing. Neneng Runengsi. Neneng Runengsi. Nok neneng karo Mas Pitra. Iya. Oh majikan nom. Majikan nom. Jare wis nyawer ning ira. Nyawer. Iya. Isih berubah ya dak karya ada wong sawer mah. Ai cici kakang adi sote wonge jare wak aji acongga bak adunya mah dewek-dewek. Tenget banget teh dak saweran mah berubah ka. Mulai wong loro. Ana sing nyawer salah iji ya dibagi loro ya, Bu. Iya. Ya iya sih. Ya bae mane kadra. Ira wis duwe anak, kreang wis duwe anak. Anak kreang butuh jajan, anak ira butuh jajan. Ya, monone mah benar. Ya, mana ngojoli nih majikan ngojoli. Ngojoli wah dibagi loro, pokatan kanggo tuku pri. Repote, ngojoli mah repot-repote. Ngrepot-repoti priwin. Repot. Pak digawe ira ku kelalen duitku wis rang mah. Masih mendinggak kanggo lomba.
Lomba priwe. Atur duit 50 kanggo lomba bae ayo. 17-an. 17-an yang kok durung 17 Agustus. Lomba priwe. Lomba sulap. Oh, sulap. Sulap. Ngone duit yang gue sapa? Ya sing menang. Sing sulape menang oleh duit. Oh, konon. Iya, los. Ayo. Ah, gue raja nangis bak nak yang. Ye, ojo kaya kene sik kon kalah sulap nang sira. Ayo ayo. Oke, bakin kaya kene ke bakine magician gini. Magician. Magician mau kanggo ngono. Banyu nang. Sakseni wacicar ngadu sulap karo wamadak. Sakseni. Ayo. Sakseni nang, bokat ngupai kata-kata sing terakhir. Kata terakhir dar modar yang aku kosong kudu amung mah. Kape. Carane mangkene? Iya. Kin katon apa? Duit. Duit apaan? Ya kata nebu. Pokat orang ngantel rang mah. Kata nebu. Saketebu. Iya, saketebu. Saketebu benar. Iya, arep sulap. Saketebu benar teh. Benar. Nang nok. Benar. Saketebu. Candaken duit kian. Engko deke tanah carane bocokku. Jare candaken. Ya engko deke candaken buat apa ka? Ukurane semono mari mene. Iya. Carane maju selangkah. Iya. Nah lu boleh ya. Maju selangkah, mundur selangkah. Nembe candaken duit kian sok. Lamuna kena kanggo sira. Yakin? Demi Allah. Oke nah. Siap. Siap. Menang kita sing upaya baba. Yo. Senang ngarepan melu. Arep pasang. Sing siapa nang? Dede siapa? Dede siapa? Oh, dede kae. Dede kae sing anak kumis e. Iya berarti sing dede Pitra. Dede sapar kaya. Omok ayo buru-buru. Wah, berarti didobel. Mau duitnya 50 kin 100. Eh, jarak kita masih jian bae ora iya. Beli wis kagok. Angel sira mangakal-ngakal uripku. Lamun ngupaine mau, ngupaine mau kasih jian. Iya. Kin mah kagok wis lagi lomba. Ayo. Carane? Iya. Maju selangkah, mundur selangkah. Terus candaken duitnya lamun kena kanggo sira. Yakin? Demi Allah. Yo. Kita semaya baba. Ayo. Siap. Siap. Maju selangkah. Ayo. Mundur selangkah. Candaken. Wow. Iya. Kakek mundure kakek. Pos. Iya, sira. Log yo bakar ceker aku. Siap. Awit maning ah. Maning. Iya, kakek. Ayo. Maju selangkah. Huh. Mundur selangkah, candakan pos. Oh, oh, iya. Yang lain pada bayi raga, pada bayi si raga. Hei, seorang magician mah pasti bisa. Yakin? Demi Allah. Ayo, kurang antel makono. Rang sing maya baba. Sira sing maya baba. Sing hato ya teh. Gua sira. Ayo sira. Sira sing maya baba. Iya. Kita sing maju. Ayo. Siap. Wah, satu. Siap. Tandakan. Maju selangkah. Mundur selangkah. Yes. Yang mana mana katanya duit riang. Kini milik riang. Eh, irama dia mundur yang gebok. Arp gebok. Arpan priwis. Yang penting judulnya mundur. Yang mau nih ke duit riang, ya kiwi. Parkir, anak parkir. Durung, durung. Durung apa? Sewenang. Sing siapa maning, sok? Sing siapa, sayang? Sing dedenti, dedek kian. Kok dikit dedek siapa maning, kin? Empu. Eh, dek, pegangin ya, dek, pegangin dulu. Kayak-kayak mah sing dedek casem, kayak-kayak. Dedek casem. Sirener papa maning, blok. Eh, anak sing matang beli. Banget digantung-gantung kia. Eh, sirah ada maksa-maksa teman hari beli matang, mas. Kanggo sulap. Eh, sirah apa sulap? Sulap. Oh, maksudnya kita sulap siji, sirah sulap mana? Baka pesulap asli, mediannya luru ning kene. Apa, Pak? Ancam gawas rumah.
konon. Lolo. Odiki. Anu, troeng. Mene beng. Ah, iya. Sing rada. Ah, loro ya, so. Alhamdulillah. Oh, mesti pahit. Iya. Yeah. Kesubuhnya, Dek. Kesubuh. Iya, ini kan. Ya Allah, bocah pintar teman cilik kayak lagi kita lagi cilik kayak konon. Kau dingin. Demoblo. Sing milih sirah los. Sing milih kita. Sirah tak bocah kene sok sing milih. Ndi bae acara jana sing diocek. Mbukien, mbukien. Bengkaong. Bengkoang. Japon sing putih. Oke. Okay. Terus kini diapakakan. Berarti duit mau durung hakiran dari yang durung. Oh durung durung final. Aduh. Boleh. Wis kesebun bang. Priwiarti priwiak namanya nyandak maning maju selangkah. Beli. Ayo dipangani dikit. Lebut darah di bengkoang palsu. Ya pokoknya makan tengba tua-tua kok. Priwiak maning harap ganti apa? Ini agak jaki. Tiga jaki kita. Ya. Bakal pengen nuli duit satu. Sing satu. Wadikit. Pengen nuli duit satu semau. Cokoten bengkoang kian tapi sikuti aja naku. Ayo nang, bakal pengen dulu duit mah. Enak temen. Kok si Dewi akan mah mundur yang gipo. Ya kalor yang nge. Iki ada priwi aku aja naku ku. Kipangan tapi kira aja nepuk. Sikuti aki, kokon lempeng bae tapi kira-kira kecokot. Tangan-tanganku. Kecil, kecil. Ayo. Angel nang. Angel lari kudu madak nangel. Los apa wong kene los. Jong cik. Raine ira sing cendek. Beli nusuk pira mah. Ah. Ait pening, nusuk jongan. Aja maning raine ira sing cendek lai jaran sing dawa masakan tuga. Rok. Kiki dipangan kini. Iya. Tapi beli kena nekuk. Tapi kini aja nekuk. Ya. Hitung-hitung latihan setruk, Wak. Klik punuh. Kamu mah. Eh, yang setan tekang modar ke masa kentu, Wak. Ya, berarti duitnya miliknya reyang. Ayolah muna sirah bisa. Wis, bagian mau kita sulap menang, gak? Cek, kanku sirah. Lamuna sirah bener-bener asli bisa. Kecek ya. Aku sirah. Bukan tiga bom layu. Ayo, lamuna beli, bongkan, tak jaluk maning. Orang mah, cocote dawa. Oli mangan bengkoang, sing penting sikute beli kena nekuk. Sikut tangan. Tangan beli kena nekuk. Tangan tengen ki. Kudu lempeng. Iya. Ayo. Tangan lempeng tapi bengkoang kepangan. Dipangan. Masuk. Ayo, serok. Ayo ben bro. Wah, wow, wong kanane pokoten ora katon. Ya kangelan iki, kangelan iki. Durung. Durung. Kangelan iki. Ayo nekuk ble. Masih lempeng. Ayo nekuk ble. Dia sirah pada baik sirah be mundur yang gebok maukah? Ayah lempeng buah apa kemajak? Kena ngapa ditundanin kono? Terus yang penting jari tangannya lempeng. Tangannya... Jari tangannya lempeng dari badok ini mana-mana majak sedawannya kayak bisa. Suramah. Marpe dewek ya kuah. Alhamdulillah oleh satu oleh teh pucuk. Nang bede nang. Nanti karena senang sing ganteng-gantengnya kah? Kakek pokatan kone majaknya disewatin yang Bapak Ustadz. Iya, kok gampang singgawannya kok tanggal pitulikur ning kene maning, Bu. Tanggal pitulikur, Bu. Iya. Mudah-mudahan ketemu maning. Ngono ning tanggul. Iya. Sing dalan mengkuburan kah? Oh, ning kono ku? Iya. Dalan mengkuburan ning tanggul? Iya. Oh, tenang, teko ketemu maning ning tanggul-tanggul. Jake nang kandeke terus bebesakan ning pawon, ku pawone parek. Iya, rang aku maling motor apa? Eh, bocah ning dura bener telenges temen. Iya. Arep dikamen dibur. Hei, hei. Ika kandek ke koplok. Dupung-upengnya bocah modar. Wong tua ya. Gila, gila. Si gila ngesok. Cah, aku rambutnya wis putih kabeh ku, cah. Siraku.
mentok beli tahun mani. Arban dia juga kada jendas dikit. Ya disulit. Asik. Pirman bakane anu langsung dipendot wae ya, Pir. Rep jagat wayangan. Rep jagat pramudita. Laka wong lihat si kakang demeni. Laka. Iwal kejaba. No kayu sawiji sing dari tambatane ning ati sayang. Orang anak-anak wong wadon kang sejin. Demeni sampein cuma kanggo kula bae ta kang. Rongokaken janji setiane si kakang wayu. Semangga. Sing golek kangge majikan sing duwe hajat. Hajat sayang. Tahun maning marep tak daftar akeneng sandiwara. Kasih tobat. Kakang beli bakal bohong. Kanggo Noktri. Sumpah mati demi Tuhan. Cintane beli bakal hilang. Tane si kakang ora bakal ilang. Apa bener? Kakang kulane ragulan bimbel ni ucapane sampean kuatir mangkong gawe wira. Seisi ning ati kanggo nok seno. Sindi sayang. Cuma nok sindi sing kakang cinta. Kakang nok sindi ragulan bimbang. Nok sindi ada lembugu omongane ubong nok. Aja lok gugu omongane tangga batur. Nong Cindy masih durung yakin jek Kang Didi. Wong sengit ora kurang penganggit paribasane. Wong seneng ora kurang pengalem nok. Alah bocah bae. Tangga batur melu apa saya? Tanggal 28 ning Bangong. Kang kemajikan sing duwe hajat dalan-dalan. Kanggo tuan rumah. Sayang wani sumpah demi Tuhan kula demeni sampean senajan akhirin tangan sun pasti tak kuencet tobat kangen aku ini ayu. Apa sih bener janji nerajak mungin lampe baik kakang masih beli percaya khawatir beli setia. Sindri umum cinta deh. Kang Didi nok Sindri ragulan bimbang. Aja lo ragu, aja lo bimbang. Ayo bu. Cintanya si kakang pasti temenan. Masih durung yakin. Cintanya si kakang pasti orang bohongan. Khawatir sampean ke goda wong adon si cinta mas. Orang bakal si kakang lancalin cising janji. Orang bakal si kakang ingkar saking janji. Apa benar nih segala ucapin? Lahir batin. Tresnane si kakang cuman kanggo awakmu sawiji wong ayu. Olia Putri, nok Chelsea, nok Cindy, sayang Bu Irma Yanti. Majikan tua ya, Ma. Iya. Asik. Mimia. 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 Kanggo Cindy. Mimia. Mimia. Matur kesuwun ya Mimi. Mimi yang matur kesuwun.
Jenok ambil ajak mungting lebih baik katang masih beli percaya khawatir beli setia Dede Barah Dede Barah kaya emong pisang ajak ngurusi sintre dan ngatur sintre nih datang pada baik ning sindi mung cinta nope nope Dede Barah Dede Barah iyo kulane ragulan iya orang bertiga ning ucapane sampean Dede Barah terus khawatir mangkong gawe wira seisine hati lengar cek seisine jiwa keri ya cek cuma nok sindi sing ati gagal nok sindi ragu lan bimbang matur kesuwun kanggo wong kene hadirin dengan berakhirnya satu program tadi maka usailah sudah jumpa kita di sore hari ini. Terima kasih kanggo wong kempet Karang Mulya. Matur suwun. Selamat sore, selamat berpisah. Mohon maaf salah kata. Billahi taufik wal hidayah. Wa akum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Permios. Sampai jumpa.